Jika diucapkan selamat datang itu yang Bapak Ibu tamu yang berhadir. Alkamin audio matur semut. Terang foto video setting. Terima kasih. Monggo masuk. Anganku ngambara anembus mega lintang ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panjerino tak titipi kidung tegedeg ing jantung lung-lungan
Surabaya aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan. Aku samar kuatir lanut tak sadar sekar medare ora kang ceker tak kangen tumite sing tirta takut nelasi Ayo pun Pak Tri, monggo Pak Tri. Bos, ae bos, monggo beli. Angenku kambara antembur minggu ngitung lintang sesulung padang rembulan. Ayo pun Tak goleki ana ngendi si Panjerino tak titipi kidung tegedeg ing jantung.
dipun maringi dono swanten. Mas Token diajak suka sini. Jamu alas.
sapi joko nganti isi koma lan sing kumanina kowe sampurna yen berjamaah sing kuwasa yen kemarang besok munggah swarga ayo yo Mas Bayu monggo alias Pak Haji ayo monggo Pak asik Selamat terus Mbak Nur, namun dipindahin pemuda spesial buat Mbak Tresna.